langsung dari zaman perahu layar meleh pancene bener kandamu ayo Tin si cantik Mbak Tatin lenggah sik rapopo engko ndak mimin langsung kak rumangsa kalah ayu ayo ta ya piye ngono disimpen sik kok rumangsa kalah ayu menika dos pundi to lah piye nek kanggone wong sing ra seneng kimplah-kimplau kaya ngopo ya tetep elek lho kok elek ning nek kanggone wong sing seneng oh ngono iso nampa paribasan kaya kinjeng anyang-anyang ngene ya tetep ayu kok. Kinjeng anyang-anyangan. Paribasane lho nyun sewu. Ning kowe iki ya kudune sadar diri kok, Le. Senadyan to kowe iki kalah ayu, kowe iki ya kalah wedok lho karo. Lho, kok kalah wedok? Lho, nek Mbak Tati rak genah. Genah piye? Wanita yang sesungguhnya. Lah niki aku ya wanita yang cantik di usia paruh baya. Kowe kok wanita? Kowe iki mula apa-apa ki gumantung kebutuhane. Piye? Gumantung kebutuhane. Nek dijak jalan-jalan neng mall ngono ya apri patut. Apri patut dijak jalan-jalan. Dijak silaturahmi Mbak Tatin ya patut. Mbak Tatin dijak jagong patut. Nek cara aku ki dijak healing ngono patut ya, Jas. Ya kapiken. Lah apa? Kowe iki apike ora dijak jagong, ora dijak neng mall. Layat nek kowe iki. Apa auraku aura maghrib ngono. Kok seneng ae. Katane warga niki pelihari ya seneng karo aku kok ya. Matur sembah nuwun dalu punika saged sowan malih wonten pelai hari. Pelai hari. Sing mirsani panggah akeh. Nah, dari dulu sampai sekarang penonton, penikmat wayang kulit pelai hari tetap setia dan solid selalu. Luar biasa. Tepuk tangan untuk masyarakat pelai hari. Lah jenenge nggo ajang silaturahmi kok. Kok olehmu ngomong pelai hari kok sajak ngati-ati ngono kenapa emang? Lah kula nggih engko wedi nek kleru. Nek kleru kenapa? Nek kelu pelipur lara. Ya aku kok le. Lah hiburan ra iso pelipur lara lho. Iya. Ati sing gundah gulana, sing paribasan kita terbebani dengan kehidupan sing beraneka macam. Ngene iki kan makanan hati. Ya. Vitamin hati. Nek makanan paribasan makanan jasmani kan sego, buah, iwak lan sakjane makanan hati iki kuroke gending-gending sing apik. Hati yang senang itu adalah obat. Kejaba kuwi kowe sowan mrene kuwi pancen ya golek rejeki kanggo nyukupi kebutuhan. Oh iya, kanggo nyukupi butuh. Iya. Lah napa? Lah iya, nggo nyukupi apa? Bu. Lah nek teng Jawa ora kebutuhan. Lah iya. Kata dasarnya butuh. Iya, ya wis bener. Iya wis bener. Lho klerune ngen pundi? Ya takono Pak sing guyu ku ya. Pak De butuh niku napa to Pak De? Sae. Oh, Pak Dalang butuh berarti. Ya aku. Apa mrindi dadi desa mawa cara negara mawa tata ngono kae lho. Niki matur sembah nuwun. Nggih. Kula sembah sungkem kula katur Bapak Bupati Sepuh, Bapak Sukamta, Sugeng Dalu, Bapak Pardi, Pak Pardi, Mbah Sabar, nah, Pak Bambang, Pak Bambang, Pak Dewi ki anu ya Le, apa wis kena sawape Mbah Sabar ya. Lah ususe dhewe gedawan ki. Lah jare nek wong sabar ususe dawa. Ya ora mung ususe liyane bareng. Kok ususe kedawan ki piye dijelentrehipun. Kok di ora cegetan aten. Oh ngono. Ora gampang nesu. Karena nek wong gampang nesu, gampang emosi menika kesehatannya menurun 80%. Oh ngono. Ning nek hati bahagia, kados kula ngandharke ngaji bahwa hati bahagia adalah obat. Lah wingi ambruk ning panggung kae berarti kowe ya lagi tidak bahagia. Niku nembe ditinggalkan seseorang. Lah kok riyen niki mau aja mlebet ki lek men pun mboten bahagia. Lah kenapa? Lagi mudhuk ing kendaraan niku langsung enten lho kuwi
Tuwa kae to. Dewasa. Matang. Matang iki meh bosok. Kaya kesangetan matur sembah Iya, nggih. dalam rangkaian Hari Wayang Nasional sakesuan mriki silaturahmi pedagang pentol sedaya nglempak matur sembah nuwun saged ya Hari Pahlawan. Nggih. Ayo, kebetulan Apri Mimin saya juga ketua satu Pepadi Pusat. Oh nggih. Dan sing wingi memperingati Hari Wayang Nasional dengan mengadakan festival dalang anak di Jakarta. Luar biasa. Nggih. Ya terus awake dhewe sowan mrene melu mangayu bagya warga masyarakat sing dipandhegani dening paguyuban bakso pentol. Luar biasa. Mugi-mugi bakso pentol sansaya solid ngrembaka usahane nggih laris. Berkah manfaat. Murah kapi iso wayangan terus ndak tahun ya Jas. Amin. Ora kudu nimbali aku lan kowe ning prayogane pancen aku kowe ya katut ngono ae. Nggo tolak balak ya Le ya. Iya. Nggih, iki apa kejaba kuwi ada pesan-pesan khusus kaitannya dengan nanti pelaksanaan pilkada mau wis tak sampaikan. 27 November. Nggih. Sing penting benjing niku saling menjaga keamanan, kerukunan, beda pilihan aja ndadekke tukaran, beda panemu aja ndadekke satru, beda pamilih aja ndadekke ringke. Tetap bersatu dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia, NKRI harga mati Pancasila sakti. Rukun. Tepuk tangan Bu Apri karo Mimin. Nggih. Yo, saiki kancane sing siji yo dijakno. Halah, sinten melih? Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ana Mufida, ana Tatin. Halah. Iya, piye? Sinten rumiyin menika? Marake ngrusak pasaran iki. Kok ngrusak pasaran kowe Mbak Tatin gawane Pak Kamta lho. Lah kono Pak Tatin ki Pak Tatin. Mbak Tatin. Mbak Tatin ki sponsorship dari Pak Kamta. Panggilan khusus lho lek kowe ra Pak Kamta ya ra wicaksana Mbak Tatin digonekke hari lain nek kene iki cara tak greget. Rusake pasaranku to ya aku ngedrop to ngono iki. Bodi ngono ya. Diaturi jumeneng nggih. Ya, oke, aja ngece ya. Mangga Mbak Tatin. Aja ninggal aku trimo gonceng wiwit budal janjine bebarengan bareng lambe abang terus kegiwak proliyane mbak aja ngece lamun ngece kawalet lambe burine proliyane mbak aja ngece Pisan melih. lamun ngece kawalet lambe burine Aja ninggal aku trimo bonceng wiwit budal janjine bebarengan bareng lambe abang terus kegiwak proliyane mbok aja ngece lamun ngece kawalet lambe burine proliyane mbok aja ngece lamun ngece kawalet lambe burine. Ya. Mbak Tatin lagi iki bareng karo aku sowan ana ing Plehari. Menika sugeng dalu Pak Dalang, Mbak Lindu, Mbak Cange. Nggih, pancen jenengan mrene iki nggo nyaingi Mbak Mimin. Oh,
Kan dhisik ki anggere rene iki wah, rumangsa paling moncer, paling ayu. Paling ayu ta. Paling mumpuni, paling kondang. Paling dadi kembang. Paling disubya-subya. Ning mbasan teko Mbak Tatin. Eluk-elukan. Mbasan teko Mbak Tatin, kono dadi kembang, saiki dadi kembang bangke ngono kuwi. Ya. Urip ki dhewe-dhewe saling melengkapi. Lah piye? Ana lagu mbok aja ngece, mbok aja ngece. Yen ngece keweleh tembe mburine. Sing kulino ngolok-olok orang lain, dia sebenarnya yang paling jelek. Lho. Lah nek aja ngolok-olok wong liya. Lelagon wis lumantar lelagon lho. Nek ngelek-elek kuwi ora kena. Nek sengit karo wong ki ya ora kena. Kowe nek Mbak Tatin munggah kok kowe kaya ora seneng ngono. Lah kasus nyatane? Lah kenapa? Kasih. Lah modal sidian kok gede banget ana getahane. Lah napa? Lho. Ya ana ya. Kuwi iki ora mergo ngono, Lek. Dia tidak bisa merawat diri. Ora ngono. Ndak Tatin ki jane cilik, jane wiwing cilik. Ning gandeng kerep kulino dikompo. Sing ngompo sapa? Ya, Nggih menika kula saged sowan wonten ing mriki nika lantaran Bapak Sukamto. Bupati Sepuh. Nggih nek nang Jawa kono Sukamto. Nek nang kene Sukamta. Nggih. Kebetulan sak kelurahan ya, Mbak. Satu kelurahan dengan saya. Weh, iya toh? Iya. Tonggo ternyata. Tonggo. Ngendi toh? Sukorno. Sukorno ki Sedayu apa Sentolo? Sentolo. Jadi punya saya tuh gembongan, kalau Pak Sukamta itu Halah ngaku-ngaku tetanggane Pak Kamta. Ngaku-ngaku. Oh, nanti mau saya klarifikasi dengan beliau. Oke. Nek wong sukses kok diaku. Nek wong sukses wong apik kok diaku. Nek ora percaya. Padahal kowe ndeder wiso ning kono-kono. Pak Kamta tetangga saya. Pak Kamta tetangga saya. Kok diklarifikasi. Kok nek ngantek meleh lho kowe. Kowe arep pembohongan publik iki nasional lho kancae tontonan iki di live streaming lho sangat. Aku ngerti lho. Pak Kamta itu satu kelurahan dengan saya. Pak Agar wong apik kok dia, wong sugih diaku sedulur, wong apik diaku sedulur. Aku lho lek apik takon. Aduh apa dodone lak ya lho. Kok diklarifikasi karo Pak Kamta? Hati-hati. Hati-hati. Pak Kamta itu masih saudara sama saya. Pak Kamta itu saswane. Lah kudune piye kudune Nek aku kan sowan karena talenta. Bener. Nek Pak Kamta pemotenan kagor mesake kowe mesake dapuranmu kuwi. Kowe iso kaya ngono karo Mbak Tatin lho. Apa padha-padha wong merantau nang kene. Padha-padha tamu kok. Aku lho Pak Kamta. Apa salahnya saya mengucapkan terima kasih kowe kepada arep Pak duantane Sukamta. Pak Kamta karo Mbah Sabar. Yo Mbah Sabar kata piye? Kok Mbah Sabar barang? Lah aku lek ndawurene kan Mbah Sabar karo Paguyuban Pentol. Aku Pak Kamta aku maksudnya kowe pinunjul luwes saka Mbah. Ora. Banget duantarane Mbah Sabar karo Pak Kamta wis guyub rukun karo warga Paguyuban Plehari. Bapak Ibu menawi badhe pirsa nggih ngeten iki bentukanipun. Engko diklarifikasi karo beliau. Iya, aku kan mengucapkan terima kasih karena beliau aku bisa datang ke sini. Ngono loh. Karena beliau mesake kowe. Ya tuh nggak tahu. Wis kene alik tatangan gulut wong kaya lanange kok. Kok aku aja dibuka-buka. Manten sing apik. Nggih, lah aku ini kan mengucapkan terima kasih. Basa Jawa ae. Hah? Rasa sok cantik. Yai kene iki arep Yai Plehari oke 100 piye kok salah. Jawa Timur oke Jawa Barat. Saiki kok ngono iki aku Lah nek sok cantik. ngaku lek ngasta Pak Kamta kudune kaya basa Jawa sing wilujeng dalu Bapak. Matur sembah nuwun saged sowan wonten mriki lipur warga Plehari bingah tanpa upami iso. Wong ora sida ngomong lho Pak Kamta lho. Kok sik Jempong aku. Di sini tuh tatarnya sama, nggak ada yang lebih. Kowe iki kok muring-muring ha iki pelagek bulanan piye? Aku lho Pak Tuto karo Pak Dewi Mbak Min minggah sonten mawon ngapunten Pak nek kula minggah sonten mboten kuat fisik kula. Kowe mau ki ngerti ora Pak Kamta ngakon kowe munggah sore. Ngapa? Lah lenata gamelan kurang wong e. Iki terus karepmu ki Mbak Tatin kon piye? Basa Jawa sing alus rasane enggak sih, apa sih? Itu sih. Jane kok lagi nambah bicara sama Pak
dalang, Pak Mul. Terus saya mengucapkan terima kasih kok kono wis nyentei-nyentei iki apa? Karo Pak Mul dadak ngene iki. Selamat malam Mbak Dalang. Maksud pamer apa? Upama. Piye-piye kok salah lho. Mbok iki. Pak Kamta besok lagi nggak usah sama ini ya, Pak ya. Lho kok ganti jalan rezeki wong. Ya salah ya. Barang siapa menutup jalan rezeki orang lain, dia akan ditutup rezekinya. Tapi barang siapa membuka seluas-luasnya rezeki orang lain, juga akan dibukakan pintu rezekinya. Ora mudeng agama kowe. Aku gurung ngikuti jenengan mau lho. Jenengan kan bilang sama Pak Kamta, Pak kenapa kok dipadake dinone karo Tatin? Nah ya mau padha karo aku uga digathukke ngono ta. Nah, kan memberikan solusi hari lain. Aku juga solusi. Nek kejebak Pak Kamta, ojo ngejak Tatin, aku salah. Hari lain, grade-nya kita kelasnya beda, Mbak. Hah? Mbah, minta perlindungan aku gur nganoni wong padu iki, Mbah. Lah nek kono gur kon nyawang wong padu iki. Mbah Kakung arep diombeni kanebu. Kok diombeni apa? Kanebu. Kanebu ki asli banget tekmu. Apa? Ngene Mbak Tatin ki iso demes. Ndekmu ki iso doyong iwong ngono to lek susu kok doyong iwong. Sing kleru ya aku kudune diombekke bayi ki mau sing ngeson njaluk ngombe ya tak ombeni. Pak, sing ngesone tok asi. Apa sih? Air susu iblis. Ya bakune suwan rene ngaturke panglipur karo Mas. Ya Mbak Tatin ben bagekke Pak Kamtasik kowe iki kok senengane kok le. Ngomong wae lho lagi ngomong gentenan. Awas aja kalau bahasanya belepotan. Loh, Mang kenapa? Kenapa? Kita kan ya juga orang Jawa, yang sini juga orang Kalimantan kan bahasa Indonesia malah lebih baik toh. Bahasa nasional iki. Oke, kalau memang mampu. Jare kan yo bahasa Jawa. Ayo Mbak Tatin. Basa apa sih Dane? Basa kirek apa piye? Senengane kok. Mampumu apa? Wong ngomong kuwi orang bicara, aku ora minteri lho Mbak. Niki berbagi ilmu lho. Nek aku minteri salah. Kita berbagi ilmu. Orang ngomong itu satu benar, loro bener, syukur bagi endah. Jadi benar dulu, terus dipenerke, terus endah. Jenengku Tatin kok kudu endah kok. Endah itu baik. Oh tak kira endah kono dul. Bener endah. Ayo Iya. dicontoni sing apik. Contohnya piye? Ayo. Ya intinya saya berterima kasih kepada Bapak Sukamta yang sudah mengundang saya ke sini. Terima kasih dan kepada Pak Sabar dan semua juragan pentol. Ya, terima kasih. Niki wujude Tatin nggih ngenten niki nek dereng do ngertos, nek ngertos nggih mpun, nek mboten nggih alhamdulillah menika wujudipun ngertos kiyambak kaya ngenten niki. Menika kula nderek remen saged kepanggih kalih masyarakat wonten ing Plai Hari lapangan apa jenenge mau? Mata. Biasanya nek ra neng Percasi Kencana neng RTH. Neng Matah baru kali ini kita. Wajah biasa ora kaya nang TV. Apa? Wajah Tatin biasa monoton. Oh, piye. Maksudnya kan Nah, aku dari tahun ke tahun kan ada perubahan signifikan. Perubahan. Loh, irunge blarak semende. Alise bak semut beriring. Janggute bak lebah menggantung. Dadi kene iki kebun binatang, Mbak. Ya, nek. Oh iya. Berarti lagi baru kali ini cuan Plai Hari. enggak. Udah sering ya? Iya, Oh, lumayan iya. lah enggak sering. Ternyata mung tetangga sak kelurahan. Mengke aku darani umuk, darani anu. Yo kan Nek jenengan mboten pitados, monggo Pak Klarifikasi Kamta. kali Pak Kamta Ya mawon. mangke Bapak Kamta dicaosi Nah, medal. Saiki mamerke kemampuan suaramu apik apa busuk? Ya nek nu kontes. Terus iki eneng dua surat ini. Oh, iya. Sing Baca. siji dari satu lagu dulu ya. Ya. Dari rombongan Kampung Pejabat Banjarbaru. Minta lagu Gubuk Asmoro ditujukan untuk warga Kampung Pejabat Banjarbaru yang dinyanyikan oleh Mbak Tatin. Nah, terus kagem poros derek Plai Hari saking Pak Purwoko Petruk ngersakake podang kuning. Ya, Gubuk Asmoro sik. Nggih. Mbak Tatin, ayo. Bawa sik ora apa-apa. Buktikan kemampuan. Ayo, Dites, kontes. Dites kontes
Kontes Wong bawa. telu ya. Ya. Sapa sih aku? Iya, Ya no. Yang amatir dulu dong. Yang amatir dulu jarene. Siap. Nggih. Nyon ngapunten nggih Bapak Guru. Apa? Bapak. Lah sapa? Ibu Ayune kaya ngono kok bapak iki. Lah sip Mbok De. Bu. Buta. Nyingkar nyingkur Sak larik. Rasa ndredeg Mbak, rasa ngedrop amor aku Mbak. ya kan biasa ngedrop itu kan baru pertama di sini bersama mbak-mbak iya Mbak. mbak Pomas tadi Mbas ini saya lagi Aku ya. oh iya Wiwitane nyingkar nyingkur. Cek tatin meneh, tatin Lho? meneh. Hah? Ora apa-apa engko terus lagi kono. Oh nggih. Neno. lingsem yen Ayo, sing profesional, iki kan sing amatir. Bermaju. Ke belakang. Ya, biar beda. Mbok kejengkang ya. Men para pamirsa ki iso wijang gamblang cetha. Iya. Body language lho. Lah nek kok sinden begegek ini ngapa? Mbok nyetel kaset nek guru begegek. Kuwi body language sex appeal-nya kelihatan. Apa? Sex appeal. Wong gur sak atase apa kuwi sak atase Sukimene kok sek epir. Sukimen iki sapa iki Wong jenenge Mimin Prengganing Tias kok Suki. Iku rak jeneng samaran KTP ya Sukimen. Oh, aku mau pesen tiket pesawat ki kok ning jeneng Sukimin ki sapa? Lah nggih. Krek ketok iki anggotaku ra ning jeneng Sukimin jebul beliau to. Malam ini saya ceritakan di pelihari. Apa? Sukimin itu adalah nama samaran. Mama sama papa saya itu masih terah darah biru. Darah biru. Dikasih nama Sukimin itu kue dadi wong sudra, dadi wong cilik. Men ngerti jerit tangise wong cilik iki apa sing dibutuhke masyarakat cilik kaya ngopo. Dadi kamu turun ke bawah tidak ABS asal bapak senang. Alah maknane ngoten niku. Ngono Lho, kuwi. piye Mula dijenengke Sukimin. Sukimin. Jeneng asline Prengganing Tias. oh, Prengganing Tias. Bareng jeneng Sukimin undang-undangane Su. Men ngoten. Ayo. Lampahan Kono suarane Cengkoke kok ana cengkok kalau menjing muntir barang ya. Dewe-dewe Mbak karakteristik cengkoke luar biasa seksi Ha ya coba meneh ya dan ditutup sisan ya. Tresno. Mimin udah Sukimin. Aduh kodamnya Prengganing Tias, Prengganing Tias. Ayo Preng. Tresno dalu. kodamnya keluar Mak. Cakepannya apa terakhir iki? Tresna tulus Tresno tulus. Natyanengku bok asmara. Ngopo kuwi? Nek profesional lu mic dimanapun tetap suaranya landung. Nek suaranya lek aduh mikir petok ki, sone petok, aduh sone petok. Jangan menyalahkan. Mereka itu kan pendukung support yang luar biasa. Aku mic agak cerak profesional. Nggih, jenengan kudu maklum nek wong telu niki rak pun diibaratke iwak kan rak macam-macam wernane. Nek kaya aku rak kaya apa ikan lohan. Ikan Nek kaya lohan. Mbak Tatin ki arwana. Arwana. Mahal, harga mahal. Nek Lemin kan bandeng. Bandeng. Kenapa bandeng? Terus. Wah, kok umume kok kakak tingkah. Ae kok. Ya wis diatur ke tamu ditambah. Oke, gubuk asmara. Ayo Mbak Tatin. Gubuk asmara cengkok bandeng. ayo bandeng Monggo butatin rumiyin. No.
kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang jenenge gubuk asmara yen kae tak go andem tresna tanpa bental tanpa kuasa bete-bete keteman asmara Gubuk kae nyimpen pasti wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebeto wayah wengi nganti gagak rino teman sajroning ati datang lungkur saya marah ati aku Yo, Sragen ke. karma Yo. goleren ning gubuk Yo, nyokek yo. aku kelingan gubuk kae yen tak goleren Ayo. Ayo. cagak kebak tulisan warna pink tanda isih sayang yo seneng gubuk asmara biyen kae tak Matur nuwun Pak Lurah. Pak sembah nuwun Pak. Mboten Pak. Mrika keparengipun panitia. Lagu menapa, Bapak? Wonten kapurih wonten ngandhap pripun? Oh, Kijing miring. Oh, Bapak ngerjakke kijing miring. Oh, nggih. Ya keten ngersake kuburan jemblong. kuburan jemblong lho. Yo, ke depan sana boleh. Nggih. Neng kono ya dicawisi panggung. Oh, Miki nggih. sing anu wireless ada satu lagi enggak? Habis, cuma 2. Nonton melih Mas wirelessnya. Ada. Masih ada. Oke. Nggih. Oke, Gus. nyedak kono no. Monggo nyediak kono ben cedhak karo sing mirsani. Oke. Biar terpampang nyata mana yang cantik polesan sama yang cantik alami. Endi sing tuna suntik putih karo sing di back to nature. Kan ketok banget nek suntik putih lho, lak klucih-klucih to ning kamera. Nek ikan pancen glodoki ya iki pancen. Ya bar ngaret ya bar nimpal etong. Ya dintekke. Yo. Las. Dintekke sik. Oke.
iki ana sedulurku saka Bandung, Mas Diki karo Mbak Dita iki. Ah iki bali ning Banjarmasin. Nggih, oke. Wah, matur nuwun. Yo bacotke kijing miring sik, boleh. Urutan kijing miring. Iki Pak Kepala Desa apa Pak Lurah to nek mriki iki? Pak Kepala Desa Karang Teruna. Ngendi? Sumber Makmur. Sumber Makmur. Oh iya. Oke, yuk. Kijing miring. Bacot gesek. Mufidah melu sisan po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kijing miring sowan wonten Klaihar ya. Ayo Mas. Mas. Ayo Mas. Kijing miring. Miring ulah. Diwasitian rakalakon. Alah ayo Mas. Kijing miring. Dari kapok kok enjuk meneh Mbak Tatin. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Kita saling ulan apa satian kelakon. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas. Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Kijing miring. Ngetan lentir kuning kerebutan. Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati Mbak Tatin. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Nimun sigarane, ayo bangun negarane. Bae ana isih ijo kok diunduhi. Sing bujang bae ana sing wis dibojo kok dirusuhi. Menyang kota tuku klendeng Pak Sukam Sapyai ning gandeng. Tuku oyah cacahe telu Bapak Lurah. Dek Princess I love you Mbak Tatin. Kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Ya, parian. Apa meneh? Parian. Oh, parian. Yo. Tuku melep ning kota baru, yen ra dimut ora mlebu. Wes. Ayo Mas, Wah, kijing iya. miring. Ayo Mas, kijing miring. Ose. Kok bahaya temen. Bahasa bahaya. Ora dimut ora metu iki lho. Ora mlebu. Ora mlebu. Nggih. Apa kuwi? Apa kuwi? Niku wong ndondomi, Pak. Oh, anu ta wong nyurup wedok. Nyurup kedom niku nek nyurup kedom ora mlebu-mlebu kan cok dimut ngenten ta ibu-ibu niku. Nggih. Kita, Bu. Wah, ora saru. Pari anak kok ngono marake merinding. Lah kowe ndek parikan Lah apa? paren kula ya cethono. Kowe ndek parikan apa? Mangan kuaci kena gigi warga pelihari murah rejeki. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Jalalilo. Yo inces. Ya Inces. Kadek mang
dhuwur wedak ngisore jengat kijing miring Pak kijing miring rada mangklung kijing miring sampun rampung matur sembah nuwun. Niki wonten instruksi Pak Kamta atau Mbah Sabar? Belum? Mbak menawi Pak Bupati Sepuh kersa pilarap Pak Kamta. Mangke. Mangke mawon. Iki Bapak yang ngendika Pak Lurah, duite lho ngentek terus lagune terus duite lho ngentek ngono iki. Lah apa meneh Pak Lurah? Lah kok sik lho Mbak, duite lho ngentek engko neh lagune. Oh nggih aku ya ngono. Piyai kok pengine berlomba-lomba dalam kebajikan jangan. Engko isih ana warudoyong isih. Warudoyong tesih wonten. Terus kalau mau kenapa podang kuning podang kuning eneng. Mufidah kon maju. Nduk Mufidah rene nok wong ayu. Juara 2. Juara 2 ya. Sinden muda tingkat nasional piye iki? Oke. Yo. Gadis mahasiswi ugi. Wah, oke. Yo di spot king nganggo apa ya? Kak Cokres. Memanekmu? Oke. Yuk, ya. Maju kono sisan, ya. Nggowo ora apa-apa. Nganggo iki kira apa kono? Sing dawa. Oke, yuk ya.
mau Mufidah Sopiana bareng kolaborasi berempat karo Mbak Datin Apri Mimin. Gitu. Nggih. Nggih kula sampun ta. Oh, urung kok. Selak sampun ae. Neng kono sik no kok. Gitu. Ah, sik. Ki mau neng pundutan. Terus Mufidah ki Apri Mimin ya. Dia punya spesialisasi apa kayak lagune apa kayak? Geradakan karo apa? Gerajakan. Sijine apa sijine? Ninggalkan tresnan. Ninggalkan tresnan. Ku tapi kosek. Kosek nggih to. Kisah neng pundutan meneh mau saka Pak Purwoko Pedro. Nggih, Podang Kuning. Oh nggih. Dinyanyikan berempat enggak apa-apa. Siap. Saiki kontes bawa meneh. Oke. Karo menunggu dawuh dari Pak Bupati Sepuh Pak Sukamta. Apa? Nggih, yuk Pak De di Grimengke nggih. Nah. Ki orjene rung muni lho iki orjene. Dereng. Nah, nggih. Enek le nyaut ya, Lek. Podang Kuning ki sing nyanyi Apri Mimin, mergane sing duwe ngono. Duwe apa? Apa duwe? Duwe podang. Duwe podang. Duwe podang ning Oh, omah. podang apa? Warnane napa nggih? Nek ndek lewe duwe podang kok. Napa? Pleci. Pleci ki apa ta? Pleci itu manuk. Oh, empret kuwi karo pleci beda. Senengane kok nggone Mbak Yuni barang dibabar neng kene. Ngono aku Garuda no cekake. Garuda kok gedhe. Bapakane dhuwur lengkung-lengkung kok pleci. Kene kok gedhe temen nih Garuda. Sopo sing ngomong gagak barang iki mama. Kok burung kematian mau kok nek do nyelut kok sekate-kate. Apa aku lele teking wong? Sosio. Kalau bapak pun menapa Mbak Linggo? Podang Podang kuning. kuning. Podang kuning Ya, wong loro iki sik. dibawani. Kontes Kak, jarene kontes. Nggih, Ya, niki kontes. dimulai dari siapa dulu? Dari Mufidah boleh. Oh nggih. Ya. Ayo. Ki sinden apa gento? Iki padha wae ketoke wedok ya kaya lanang iki. Niki saestu kula gadah tempe sanes pentol. Tempe karo apa? Hah? Gadah tempe. Gadah tempe sanes pentol. Oh, sanes pentol. Nggih. Oh. Delok tempe. Aja. Pentol Ning, nih. Ya pentol ki nek gede gitu. Nek cilik Nek cilik Cilik dolan. apa? Cilik dolan dhewe. Yen cilik kaya apa to sing apa? digoreng doko ndok kaya apa jenenge ka? Puyuh. Ya mbuh kuwi Dik. Mosok nganggo Ayo. nduk. Kaya carane nek kintil ngono kae ta? Kintil kuwi nek isih cilik. Heeh. Nek Nek gede. Wis gedhe kon mangkat dhewe. Oh. Golek kancane. Iya. Ya nak. Nadyan wujud temong peksi Mbah Himin. Pripun suara kula Mbah Himin? Iki gak kelebon gym ngendi malan. Sing kok kaya ngene. Aku karo Tatine gila malah tambah niki. Aduh. Kowe iki sinden kok pikir aslimu Tulungagung. Heeh, nggih. Jawa iki terkenal alus. Lah kok kowe sinden kok setelen ki piye to kowe iki? Lah menika ki Bu kula niku ki lek nyidam ki ya aneh-aneh kok. Nyidam apa, Nok? Nyidame ki kadal ki. Kadal? Njut kepiye ngene iki ya dadine metune kaya ngene iki. Hati-hati lho. Pripun? Nek ngidam kadal kuwi etuke boyo lho. Pripun Mbak Imin santen. Wis apik, wis tregel becik ning aja kemajon. Oh, kemajone ayu etuk ning aja kemayu, pinter etuk ning aja keminter, sugih etuk ning aja semugih dadi sak madya. Nggih. Ngono lho nak. Dadi apa-apa nek sak madya ki mikir penak. Nggih. Nek semugih ku mbadak nganggo satpam barang le njogo bandane. Ayo nak bacutke nak. Ndek sing wedok asli rada kene ae kono sing apa jenenge sing geradakan ben ning kono ya. Wedok asli gundul. Iki wedok asli. Ora. Kowe le sunat ning ngeterke aku kok. Kowe le sunat ping pindho. Lah sunat ping pindho. Kok pindho? Ning bang supit lanang to digolek iki ra. Lah ndi sing diketoki di barange ra ono ngono to.
Bareng ning bong supek wedok ketemu langsung tulang-tulang lho. Lho sida tekan gone kok selonjor. Aku dhisik ki rumangsaku ora disunat kok, Le. Aku dhisik rumangsaku gur dikerik kunir ki dhisik. Dikerik kadasmu. Kok sing-sing ae. Kok arep ngapusi. Kowe iki ngerti apa ora? Pembohongan publik. Aku karo Mbak Tatin ki bedane apa? Napa? Nek bedane Mbak Tatin ra bar manak. Nek aku kan lagi lho, meteng lho, mentilis lho. Oh, Telung sasi alhamdulillah. iki. Piro? Telung sasi. Telung sasi ki lagi ditiupkan ruhnya. Iya, tak presake ndek Ibu Bedan. Omong Ibu Bedan anake lanang. Iya, syukur ana generasi Kan mongko gur dielus-elus lho. Kok ngerti gek telung sasi kok anake lanang tak takokke. Ibu Bedan kok ngertos nek anak kula lanang. Blek-blek dilus-elus kayak kuwok. Bedane alamate kan dikon ngelus-elus nggon aku genti. Wah, malah bahaya. Sing-sing ae. Ya ndak Widaya. Nano. Wasawenggan. Oh, salah Pak Dalang. Durung ngantos Urung. nika. Baleni. Baleni meneh. Oh, gara-gara. Aku omong nirokke gender ya. Gara-gara meteng ke mau lho malah dadi ngene iki. Gara-gara supit. Iya. Agawitalining Ayo Mbak Tatin. No. Ya. Halus manis nang semake. pripun santene Mbak Titin Tatin. Yo, kabeh apik, kabeh Nadian becik. Nadian musuh. Lah ya. Musuh. Kabeh tak apresiasi suarane ya apik. Heeh. Ini nek cara kon milih kacek 5 ringgit milih kowe nok aku. Saestu Wong niku. kan kemantepan hati toh. Oh, Bukan berarti dia jelek. Ini kan kemantepan Selera. Kayak suaranya apik ning attitude elek. Napa nggih to? Nek pengen dadi sinden kondang kuwi syaratnya siji swara apik. Heeh. Nomor loro penampilan menarik Heeh. meliputi make up wajah tatap anu lan sak piturute sing pungkasan attitude sopan santun adat ketimuran wonge brangasan Napa kalian jenengan nggih ngoten? wonge delap nek ndekmu ndekku dhewe ngono Kene Mbak Tatin, lek men mau ngomong apa nek dadi sinden siji kudu swara apik nomor nomor 2 penampilan menarik. nomor 3 Attitude. attitude utawa etika utawa sopan santun Kamangka telu-telune iki lek men ki ora ana kabeh lho kuwi. Suara ya ora apik, penampilan ya gur kaya pralon. jenenge jak prawan ya kraket mosok kon Keraket ngendi? Keraket tengah. Mlumpuk nengah. Yo, Mbak sapa genti? Apri. Monggo Kak Apri. Niki ngen bagian angel niku lek meno niki Oh, jatah iya. guru kok. Oh nggih Oh, menika iya. guru kula. Senior. Senior. Nika Senior. lenggah Pak Parti barang men dinilai nggih Pak Swanten kula kersan mboten malih Pak tesih kados pandemi nika Pak Swanten. Kudu digatekke dadi sinden siji swara kudu becik. Siji swara, penampilan, Attitude. attitude. Dieling-eling siji swara, loro penampilan, telu attitude. Yo. Ayo. Pripun to Kak Apri? Siji silent. suara apik, loro penampilan, Penampilan. telu attitude, siji wewe hurung lho. Keep silent aja mengganggu. Iya. Ini dadak didedek sih kayak Pak. Wes suki men ae wis. Ayo, Apri. Lah Kak ketiwene mik loro ngene iki. Aku. Apri. Nggih. Monggo Kak Apri. Lanang, Pri. Lanang. Iya. Isora lanang. Syora. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh jajane lanang kok malah lanang apa wedi lho. Piye nek suara lanang kae piye lek? Oh begagak. Oh begagak. Piye Lah sing kira-kira ngewohi anu dadi beban hidupmu tinggalan. Dadi dik ya. Malah ra penake Lah lek. apa? Risih. Naneno. Bismillah. Goleki. Oh, Pak Kepala Desa ra sida mbribek aku no. Biadar kowe. Biadar sejatine wujud. Kasaranmu nduk hancur. Kayune kaya ngono kok. Pak tentara mau ora sida kecelek no. Aku lagi munggah mau, ya Allah wong kok ayune kaya ngene ngono kuwi to. Mesti batine gelo. Wah, bajiret banci ngono. Ayune kaya ngono kok goleki. Kula kawan lho, Mbak, ono Pak tentara. Ditutuke nggih. Ya. Goleki. Kurang gede dong. Si podang jenar. Hai. Sing wong golek pangane kok neko-neko ngene. Ayo. Kula meleh. Nggih no. Ayo. Wedok. Wedok. Nek wedok iki mingko. Iba bunga Hinga. Wedok. Iku. Wedok. Nyanding bisa Lanang. dati. Kowe kok garek lenak wedoke mesana tole lho. Guru ki yang ngene iki ngetes kemampuan murid-muridnya piye? Kene lek gegencet iki lho. Tole ngapa tole? Hah? Mesake lho, Mbak. Kita kudu tole kok iki. Ih mlinjono lho. Jak. Toleku ngono aku tak jenenge Alek kok ngono tak jenenge sapa? Mukidi. Ngono ana sing mukidi. Ngono aku wis perkotaan kok soalnya. Alek. Ndek Mufida ya nek jenenge kok. Apa? Jumbleng. Nano. Ya ditutup Mbak Mufida. Nyanding bisa dadi tombo Yo, langsung seragen ke Mas Cokres. Esok awan ya. Esok
Gadang Kuning, Nggih, Mbak Mufidah dan all artis bintang tamu. Nggih. Oke. Menika saking Bapak Kepala Desa Sumber Maju nggih, Pak. Sumber Makmur. Sumber Makmur apa? Ngersake sawu gletak. Sawu gletak apa warudaya? Ananging menawi rencang-rencang dereng anu digantos warudoyong. Warudoyong. Ngoten nggih, Pak nggih. Siap. Oke. Sawerane urung entek soalé. Nggih. Nggih. Nembe seprapat. Lagi seprapat. Wong iki mau nggawa 20 juta aku beres. Lah nggih. Niku dereng Pak Bupati sepuh. Halah. Jan. Dereng nek Pak Pardi mbak aku transfer wae onje Pak aku ya ngono iki. Kowe kan diblebekne ning banyu kowe. Wong kabeh kok ditembaki apa iki. Pak Pardi nanti minggu depan masuk ke geng saya. Oh, nggih. Masuk ke apa rumpun apa geng saya. Kubu. Oh, kubu saya. Ngerti nggak apa? Napa, Pak? Lord of the Ring. Oh, iya. Sehat-sehat nggih Pak Pardi, panjang yuswa. Ngerti ya Lord of the Ring tahu ya? Tahu. Oh iya. Nggih. Oke, insyaallah nanti minggu depan Pak Pardi akan menjalani operasi. Nggih. Mudah-mudahan Mugi lancar. mboten wonten alangan. Nggih. Sehat terus, Pak. Nggih, ora apa-apa aku dhisik bar pasang ya terus mayang kok. Lah nggih. Ya nggih. Nggih, oke. Yuk. Semoga tetap menjadi pelengkap yang baik buat istri dan suaminya jenengan. Amin. Akhirnya nawang ya. Dan banget. Pada kualitas video paling rendah. Iya. Bikin bukaan lagi. Sedang tidak baik-baik saja. Kan Rista. Iya, sak PT. Ada Mas Peng. Tidak ada internet. Rane. Anu ae, dibatin ae. Semuanya berarti. Iya, mau sedang model apa? Iya. Diandeng ta? Itu pas ngiring sikil wong pekor ya apa? Ya dikrop lho. Yang penting kepalane. Apa sikile tok. Di foto. Ganteng ngono lek moto batur ki. Aja ulang-ulangan moto elek. Moto Ki sing ngulangi ya sapa ngono kuwi. Ngono lho. aku. Katanya Dep. Rong dina rokok boy.
Nyapa? Alergi sound iki sedikit ning pangkon dhisik iki. Kuwi sing lawas. Ya bojone. Tak tuwak rokok Mas telung. Pak. Bah, Mari. marem kan kok kerasa ya ya. Atane boyo arep cowok. Bojo. Cetak cukup aku. Cangkemmu nyepor aku. Iya kok bedel ngono kuwi carane. Ora kok siji tok cekuah cekeh ngono. Enak malah. Nyapa pilih apa gara-gara ngerokok kemang ya ngono. Sing tak gawe alasan masuk angin. Paling masuk angin iki. Kan isih loro, lek lek kaya telu. Entek. Tijolne sing iki lek ngono. Kok jajal kok malih. Yang habis mangkon rokok opong. Padon. Jan kaya wong gerang. Ya ngerokok ngirit barang Pak Ibu iki. Sumpah mbok bosok itu konokne aku. Nalik ragam. Ya Allah dadi ceramah ya aku. Tak bojoku karo bar magrib metu. Rokoke ngirit barang Pak. Boi ngerti. Cuk, kok ya ngerti lek boi regane murah. Kan areng ragam. Lu dina rada engkres. Kayak kitiran ngono. Iki dolanane habis mati gowo nyang Albi. Loro nang ijo. Apa ora mara bocah emang? Sapa? Jam pirane mara? Mumpul perang isih esuk aku tangi turu mati moro-moro cekik ngene beriku iki ngedeni aku karepe yo. Nek iso kok gowo kemana? Mas Habil ate kok gowo aku. Mau tak jawab tak gowo sih Mas Habil soleh to. Balekne lek sesuk aku golek iya. Lah kaya nyantol ning anu Mas. Kudu balene habis. Ijo. Ulo ijo. Iya, lo gadung kowe. Tak cantol kene anu. Piye kok bungok sapa tembok. Tak cantol kene jeruk ngarepan. Kan lekor kaya ulo kaya tenanan. Paling digawa malah. Paling sore mang moro bocahe. Kowe nglayat mang ngarep rono. Abi. Boleh digawa. Paling sore iki mang ale jupo. Wong nyang dialek. Kayak kan tak cantol kene anu jatan. Olok ngono. Olok iki cuma HP ku Dik. Esok mangale go mulai. Lah iki jajal sapa? Basak tau kuwi ya. Lah iki masak kuwi ya. Ku kene galek. Ya. Sapa sing Mbak Aska bisa. Anu ne Mbak. Kita balik iki. Balik. Lah bapakne mati iki ora kena dihubung. Mbak Tuti. Tuti. Mbak Tuti ora kena dihubungi man yang tulung agung kono. Yang apa? Karo anake jagung bayi. Terus pokoke guyang-guyu ning kene iki ning gapura ki akad Pak Dijen. Kan lho Pak, anu Mbak, tulung agung. Lah lu kurang ngabar to? Apa? Wis mulya lek ono. Tekan omah. Guyang-guyu ngaku sian. Oh berarti ora ngerti wong iki. Lah iki ngebrok ning kono ora ya aku sing cowok-cowok iki kau. Ora jujur. Yes mulya se aku. Enak apa sto mulya? Iya tenan teko omah beru ngebrok. Ora guyang-guyu jake. Iya Mas, Pak. Ya pantes-pantes sih. Ki Aris ya. Harus Mulai. Selasa wae. Terus diomong, bapakne ngono ae mulai. Kira ning ngono iki wong lae tuh ora udah sih. Iya, gimana? Ya kok. Ndak ngeblong amplop no. Ndak. Ya terus ya. Ya wis rono. Cuma apike lek wong kono sing layak kuwi ngenteni sak anune, sak bare ya. Iya, dereng-dereng nang musik iki enggak. Dadi wong iki biyek ngono ae. Ning kono sing dulur ki iya, ning tulung aku lho. Iya. Lah kuwi ngae kok endi? Kan berarti ki apa sih? Ember kok. Iki enggak, tulung aku. Sapa? Yo, mau tadi. Koetan. Sukoetan. Koetan ning ndi aku mlebune? Kecamatannya? Apa Sukoetan? Nang kan Suro. Suro apa Karang? Karang. Cik. Oh sadurunge jembatan lampu merah Beringin kuwi to. Pasar apa jenenge? Nengene. Pasar tempe. Tempe. Udu kan?
Itu lho pasar subuh. Iya, Lek ngarane pasar opo lho? pasar tembak. Sing pengendalan. Iya. Sing lurusan sampai Jembatan. jembatan Iya. Tutul Serabi. Sak turun Sampai jembatan pas. jembatan. Heeh. Turun jembatan. Antarmu tak mantap. Hubungan ono atuh. Yo. Ya aku tahun terus. Lek juduse Nek di sini ya kok. teh tekan tunggalan. Yo sekitar Teh tekan wae. Neng sing nang ketika kanan ke anake Messi Aris. anake. Gorene mbok iki. Boleh. Dal kono. Entar aku tak disane wong 7, 8 aku meser. Ora suka sih. Ya. Bongko iki Nek wae. bisa mundur. Meser. Udah ngono yo kari luogo ang. Piye? Di budale kari ngono. Kan bikin gue titik ta. Iya. Piye kan trik kuwi asli deh. Trik iki kuwi. Ora beda. Ki dalah wong ki yo ora kek melu rono ngono, salah siji apa piye. Niwi apa Iki kan piye. sing dhisik iki mapan pena. Apa piye. Teko kono kan bareng kok. Ayo mulihe bareng to. Ora beda wong anu lho. Di kepan kuwi ya wong besanan wae. Kuwi sing mangkat dhisik mesti meser.